nyuwat langening kalanyon aglar pandamuncar tinon lir kekonang surem saratetan padang mongko kanthening tumuwuh salami mung awas eling eling lukitaning alam tati wedyaning dumati supatinir ing sang saya yaiku pangreksaning urip Pati Raja Dewaku Masku mula entenku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dewi Paman Patih Godayaksa man kawula nekna nuwun wonten pangendika ingkang dawuh nggih anak Prabu animbali abdi paduka ing kepatihan kula nok-nok tebih sampeyan kula awe cedhak kula raketake satemene mboten wonten ingkang kula pikir namung kejawi anggen kula mentas sinaraya Narendra ing Ngastina Prabu Duryudana paduka sang nata sinaraya menapa nggih dening Prabu Duryudana kula dipun saraya kapurih mejahi para Pandhawa menawi kula saged mejahi Pandhawa badhe pinaringan atmajanipun pawestri ingkang nami Dewi Lesmanawati kocape pamundhut saking Prabu Duryudana kula sagahi petang kula gandeng kula sampun ngancik ing alam mantara kula sampun nurupi badan alus kula saged sumerep manungsa nanging manungsa ora bakal weruh kula kelampahan kula lumaku wonten Ngamarta nedhengi Pandhawa sami keklempaan wungon malam Sukra kasih kula kaya entuk dalan Pandhawa kula Jalasutra kula tumuli ceguraken wonten ing sumur upas menapa mboten wonten ingkang cicir nalika Jalawadah Pandhawa kula gendhong geger kula krasa wonten barang ngruncal lho mangke gek wonten ingkang cicir nggih mboten man mboten wonten kula cemplungke wonten ing sumur upas inggih ku marganing pati para Pandhawa lajeng kula matur dhateng Prabu Duryudana kados pundi dawuhipun sinuwun Prabu Duryudana nggih inggih ganjaran tetep badhe dipun paringaken nanging kula kapurih nengga man nengga benjang menapa Prabu Duryudana paring dawuh yen wis ana srengenge jedul saka kidul lan yen pun enten pungkasaning taun dalah telasing pasaran ing ngriku kula badhe dipun rabekaken pikantuk Lesmanawati weh ladalah waduh sinuwun pripun man menawi kula manah semadosipun Prabu Duryudana menika ngayawara. Lho. Lah kok ngayawara? Nalare pripun?
Mila kula ngaturaken ngayawara estanipun taun menika mboten wonten wekasanipun. Saha pekenan menika mboten wonten telasipun. Margi setunggal taun menika wonten 12 wulan. Menawi sampun telas 12 wulan lajeng wangsul wulan ngajeng malih. Mboten benten bab pekenan. Menawi sampun telas pekenanipun inggih wangsul dhateng ngajeng malih. Ngaten menika marambah makaping. Dados taun kalian pekenan menika sirnanipun sareng kalian jagat ingkang gumelar menika. Sampun cetha bilih paduka kaapus krama kalian Prabu Duryudana. Wah, bangsa telek. Murda muntap lirik netap. Jojobang mawinga wengis. Wah. Kumedhot-medhot ning lati. Netrandik ngondarandir soring jonggo malatu-latu sinabet marang sakedeng be murup metu dahanani iblis lanat manpatih wonten timbalan ing adawuh sampeyan kirapke wadyabala tawang gantungan klebu wadyabala sing anyar mangkirape inggih kula ajeng nemoni Duryudana yen Duryudana mboten ngulungke Lesmanawati kula gawe sekaran jingga negari Astina man ndawek kula dherekaken sinuwun. Mangkahang grosro sumbar lindhu bumi kuncing malutra guntur katon ayo budal kabeh wadya tawang gantung.
Ayo. Ayo mangan ngoyo. Ayo. Ayo ngoyo hingga. Sikrancut kumrekut ngembat watang rabasa mungsuh cengkep cocok antaran bau sayekti bingolena prapteng lampus sirna madyaning palugon waduh durung sawetara suwe nggon lumaku saka ing swarga Bandang papak barisan gelar papan watone iki sing dadi cucuking laku wah wonge cendhek cilik brengose sak kepol sisih ngaku kowe sapa Sentana Ndrawati Satria Lisan Pura Setyaki aranku bali takon kowe sapa? Loh. Titah petingan bisa weruh wujudku. Ya dasar Pranyata. Wadya saking swarga Bandang jeneng Putri Kumaranetra. Sumingkira bakal tak gawe liwat. Yen sing liwat wong siji, munggahe wong lima tak lilani. Gandeng ngancik laladan Ndrawati tur dasar ing gamen wis jamak lumrayen aku sujana marang lakumu sawadya bala. Ayo. Luwih becik kowe nyimpang dalan. Wah, parat menungso iki. Ngalang-alangi sing dadi lakuku. Yen kowe tak elingi krana aris ora gelem kepara tak sikirke nganggo kekuatanku. Mara maju aku ora tinggal glanggang colo mlayu. Wah, matna sastra jendramu. Watek kena dijop mantramu tebuak diadamu melesat igam takon dosa marat. Oh. Hai, aduh, Unloan, wahai ya. Hop, wedian. Harap, has. Biar kowe ha. Ho. Hoi, kowe. Biar. Hai. Ayo.
kowe. Biar yo jalukamu iki tabono tangan. Wah, biar. Hoi. Biar kowe ayo. As. Waduh, yang mati aku waduh, hantep tangane parat. Aduh. Petianan. Aduh. Tanah. Mati aku. Ayah. Aduh. Petian. Aduh. Ayah. Mati aku. Mati aku. Petian. Ayah. Aduh. Wah. Ya. Biar kowe jegal nyotadano tangan kuwi. Biar kowe. Aduh, yang mati aku. Wah. Biar lo. Ya iki jalukamu. Yo. Biar kowe. Biar. Iya. Menung satos iki. Ya, has. Mati aku. Mati aku. Mulur. Has. Hoi. Menteleng hat. Ayah. Mati kowe. Biar kowe. Mati. Ayah, mati kowe. Biar kowe. Pas. Mati. Biar kowe. Mati. Biar kowe. Biar. Mati. Ay. Ya. As. Biar. Hai. Aku. Yo.
Mundur. Ayo iki tanding ana aku. Padana sapa sing dadi mungsuhku glo iki? Ayo, glo, ayo ndi musuh. Ayo. Wah, iki mungsuhku iki. Lho. Wah, ana wong kok sume ora jamak. Ayo. Ayo iki tanding ana aku. Tibakno gamanmu ya. Padana lho. Ya. Oh, mudiar kowe. Lho. Malah joget. Ngece ya. Nyotadana. Di sirahmu ya. Mudiar kowe. Wah, genten Mas. Kok kemakimu ora jamake apa ora lara tenan. Ayo. Nyotamakno. Nyorai. No sirah. Mudiar. Boyo. Mundur kabeh. Wadya swarga pandhang. Gulungen genderamu, bangkana gamanmu. Aja semrut ana ngarep pati Godayaksa. Sapa kang bakal ngalang-alangi lakuku Sawadyabala? Ayo. Maju rene. Mungsuhku maju rene. Lawak giaglak limpamu. Sikra kang bala tumingal. Wah, ana wong cendhek cilik sapa jenengmu? Setyaki, Godayaksa. Kowe kang ngalang-alangi lakuku Sawadyabala. Oleh becik kowe bali apa nyimpang dalan. Wah, Rasudi. Ora gelem tak giaglak limpamu. Ayo, ndi tunggale ya. Ayo, Pak. Aduh. Oh, aduh. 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 Ayo, Pak. Ya.
kembali maju. Dimas Yaki nuninggih Koko Prabu. Ana apa? Anggenipun para prajurit Ndwarawati nguntapaken jengkar paduka menika kepapak barisan saking swarga Bandang. Namung beto gaman kula wangsulaken mboten purun malah dados bandayuda. Lah kok kontal ki ning apa? Sareng prajurit saking negari swarga Bandang sami kasoran menika patihipun ingkang majeng. Namipun Godayaksa lajeng kula satemah kaseser saking palagan. Weh, minggir dapure Godayaksa ki kaya ngapa paras? Ya, trajange dhewe iki tanding ana nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo libutane rene yo. Ayo ndi mungsuhku kene. Ayo. Buta iki. Nggih. Buta kowe nggih. Biayaan tekan Dwarawati ngopo kowe? Ngopo? Wah, malah galake ngungkuli buta iki. Bengak-bengok. Ayo. Ngaku, sapa jenengmu? Hei, sapa? Ora usah seru-seru. Aku ki ora budhek. Patih Godayaksa. Godayaksa? Iya. Kowe sapa? Lekno mripatmu gatekno gobokmu nata Mandura Prabu Baladewa, ngerti? Iya, wah. Bengak-bengok wae. Ayo karep ngopo? Bali yo. Ora usah kowe tak metu Praja Ndwarawati. Bali nyimpang dalan. Ora sudi. Malah kepara kowe sing dadi pepalangku. Manuta laku tak untal malang. Piye? Piye? Tak untal. Sapa tak untal sapa? Heh? Nguntal dadak ning Malang iki ngopo? Apa kene iki kurang untal-untalan yo? Wo, lagi seling surup iki. Bengok seru kok ora krungu. Untal Malang iki aja dipedhot kuwi gandengen. Ayo, arep mangan aku. Iya. Mat wak. Ya, buta celutak iki kok biar kowe. Ayo, rene kowe. Hei, yo. Wah, uraan iki ya. Ayo rene yo njaluk remuk dapurmu rene yo. Ayo. Ngantemu. Iya. Nyoh tadano yet. Aduh. Wah. Ora aturan. Ayo. Sing seru. Nyoh geger. Loh. Wah, kemaki ratu iki. Modiar. Ayo. Wah, ketoken katik saya nun. Wah, dublak tungkak cakemmu kowe. Modiar bongkok kowe. Buta apa iki ngene iki? Ayo, modiar. Wah, modiar iki tadano iki bek. Modiar. Wah, iki buta iki. Ayo tak, ora butuh. Weh, ayo bola kaya nono Ayo. Wah, ratu ratatanan. Ratu perangi kaya wong uraan. Marak kayak ketir-ketir. Sewutuh aku. Wah, Wadya Bala.
luwih becik nyimpang dalan wae. Mundur, nyimpang dalan, mundur. Palugon lagun ning lekas Lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu nembang tengoro mundur sawadyane nadya kondur jroning puraya samiwa hamarengi sanget palayuning bala kadya rebut ducung pansampuna tebih pra
teng jroning pura palayuning mungsuh telas sekantun teles tilas sing palagan keblebet ludira mahangga Ndawarus purnaning Bandayuda wadya saking Swarabandang mengsah madya Ndhuwurawati labet yuang ngareka semanjing Ancala sepa sepil sepasampun madyaning Rananggana amung swanten kidung ngelayung binarung swara tambur tembang tengara muntur sung penglipur dhumateng wadya ingkang ajur labet kenging kridaning sangkur melas tilasing Rananggana amung kukus sendha ingkang kentri maruta tan kantun kuwanda kuda ingkang jrebabandhepani Bantala lesah ambelasah batang gajah rinajah panah tuwin kang wadya ingkang kanduwan kingkin nyumara pilayon gilang-gilang datan rinukti labet kesusul petenging wengi ingkang tasih gesang hanggem pareng lumalis munsati baris lumayu mudi rahayu anyar kara kawriyan kang Taranggana kaya-kaya datan grahita dhateng wadya ingkang kawelas arsa sambat ranten nandhang duh kita Sang Hyang Sita Resmi sumnar nelait weh perpadang dumateng Pandang Wiyadi temah datan karaos lamun endang miwis ngancik ing wanci madya ratri sang saya dalu hararas abhyara kang lintang kumedhap tes sunyo tengah wengi lumrang kantaning pus pita ngiwan ing budyanira Sang Dwijawara mrengeng lara swaraning matu prangta manungsung rening kembang
petes manis pupus tebu saupama priye wergine priye karepe kamar mancung sama idem ing wanci dalu labet sasangka wus kemenyar ginerebek ing Taranggana katon mega setala maksana hang muli sudama walataga ngambara subing saben rebut Prabu lawan Sarating Kartika panyayah Nila Pakuja manjing tenging dalu dereng wonten samping kandha amung saking madya desa kapiyarsa kidung Hanyarakara muji retane ingkang maha kawasa lakuning wengi minyak ingkang swasana sepi kawistara bang wetan sumilak jingga pratandha arsa wanci gagat rahina katon kekejer lintang rina ngarangmu jumedering kanang surya kang ngrasa siniwaka ndadak sakala biar pajar Sarating Arka gumrikah anyunari dhateng padukuhan Karang Kadempa nenggih Kelurah Petur ketemu sinartan nyekar sinom urjak jeruk wedhuk randang ngentang-ngentang mbokne tole takan dani apa kang mbok tandangi aku gawe rojak jaro kuwi apa lambak muya kula rasi jaro bali dasare waton ambangan
Alhamdulillah Kang Gareng. Iya, manut jamku wanci jam 1 kurang 3 menit. Wah iya. Wis sowan mrene ya, Truk. Iki wis sowan marang Kamas Narya jemujug ing Desa Padhareja, Kecamatane Sumbering Gempol, wilayah Tulungagung. Iya. Tobat. Mlebu menyang desa Padhareja dalane alus ngungkuli pipi perawan. Iya. Ketok lireja jumbuh karo wasmane. Kabeh padha diparingi reja dening Allah Subhanahu wa taala. Swasana tentrem nikmat mupangat ing kene ya, Truk. Gong, piye? Tak sangka ulatmu kok suntut ya ning apa to, Gong? Kok ora pati padhang ki apa lara apa kesel? Kowe eling, Gong, karo piwulanging para pinter. Kangjeng Nabi wis paring dawuh anak putune Kanjeng Nabi Adam kuwi dening Allah didadekake 8 bagian. Sing 4 calon penghuni swarga, sing 4 calon penghuni neraka. Titikane apa, Truk? Sing calon penghuni swarga kuwi titikane kaya ta duweni pasuryan sing ajer. Pasuryan sing semringah. Disawangi nyenengke. Sing kaping pindho wong sing tansah ngucapake tembung sing becik, pangucape kepenak dimirengke nyang talingan tur ora tau misuh. Sing angka 3 atine tansah takwa marang pangeran, gelem ibadah. Nyingkiri laranganing Allah, nindakake kewajiban kang wis tinuding ana ing Al-Qur'an. Iya. Dene sing kang wangsan yaiku tangane lomo, seneng dana weweh, seneng sedekah. Yen seneng sedekah ora lempoh malah tambah bakoh. Seneng dana weweh ora utuh bakale ora utah bakale malah utuh. Wah iya ya, mula duwe pedoman menungso itu timbang pager tembok luwung pager mangkok ngono kae. Iya. Wi calon penghuni swarga. Iya. Sing 4 calon penghuni neraka ki titikane apa? 1 polatane suntrut kaya raine Bagong kuwi. Disawang wis nggelake wong akeh. Sing ping pindho lesane kulina ngucap Allah, seneng misuh, mitenah, ngololo lan sapanunggalane. Ping 3 watine atos bergudul nggugu karepe dhewe angel kandan-kandanane. Ingkang wekasan tangane gegem banyu alias cetil, ora tau sedekah, ora tau ngamal. Wis kuwi dadi inti ping neraka jahanam. Disumeh-sumehke ulatmu, Gong. Ora njlekutur kaya ngono kuwi. Alah, Deng, sing arep sumeh wae piye nek gagas kahanan ngomah. Ngomah ning apa ta? Aku jane nuhoni karo dawuh para pinter. Jare bersih sak pirangane iman. Iya kabeh tak resikke. Wis meja kursi entek. Wo, kuwi salah persepsi kuwi. Dienggo apa, Gong? Nyekolahke anak. Lho ngono kok gelo. Aja gelo. Anak ki amanah tumraping saka Gusti nyang titahe di glewentase ngapik wong anak ngragati anak kok gelo. Aku ki jane wis piye ta, Truk? Jarene kepengin minterke anak bangsa, kok sekolah kok larang ora ilok. Ha yen pancen ngono ya wis kok nyambut gawe. Isih cilik ki. Ya isih cilik aja nyambut gawe. Wah, ya sing kaya ngapa ya lek membakon dikelumpukke, calenge nggo ngragati anak. So nek pinter ya njunjung karo asmane wong tuwa. Ya ta, Gang, kowe iki bodho kena bapakne sing penting anake pinter. Pancen kuwi sing tak karepke. Ah nek nitik jaman cilikane anakku jalane wong apik ora. Titiane apa? Wah, nakale jaman cilikane. Wah, aku turu ki nggugah aku raiku dilinggi. Ora tata nek kuwi malah nglinggi raine wong tuwa. Sing gagas kok Bagong. Iki keparengi Mas Narya awake dhewe didhawuhi nderekake tasakuran oleh wis keparengen nggone daleme enggal.
rampung oleh mbangun. Wah iya, Truk. Muga-muga diparingi ayam tentrem dalem sing dinggone iki tur berkahi ngrejekeni. Berkahi sing lenggah ana dalem diparingi swasana sejuk. Marga omah ki gedhonga kaya ngapa apik ya kaya ngene dikerep nggo padu kuwi omahe purungsang. Ngono ya, heeh. Dening panitia iki didhawuhi nggawa pengrawit saka Solo sak pesindhene sawetara. Iya. Gong wayang wis tak aturke mau ngarep iki ageme kadangku Ki Dalang Sugito ing Tulungagung. Iya. Pengrawite saka amardi budaya dadi indah utawa abdi para waranggana sing kiwa dhewe kae Ibu Muriah Budiarti saka Kutha Solo. Terus angka 2 ingkang minulyeng jagat Ibu Rusiati saking Delanggu Klaten. Sembah nuwun Bu pun berkahi dalu menika. Wah iya. Mugi-mugi kraos. Amin. Lajeng angka 3 menika Ibu Harjutri saking Sukoharjo Makmur. Angka 5 menika Ibu Pujiani alias Triplek saka Kuruning. Silemu mung bathuke. Sira bakal pilek wong eneng udan teka ora nyang irung nyang bathuk sih. Iya. Ning sing kaya ngapa kuwi ya ngangeni kok kuwi ya. Ponokawan sing setia. Heeh. Salajengipun menika Nona Wijayanti saking Sukoharjo Makmur menika tasih kuliah dari gadah garwa si senggel. Lajeng sambungipun menika mijil saking Ponorogo. Waduh, iki turun warok iki. Ngati-ati karo siji kuwi brakot raimu engko. Pegala. Asmanipun Ibu Fahmi saking Ponorogo. Ning sakmenika sampun berdomisili di Surakarta. Wah iya. Dene ingkang tengen kula pas menika sudah tidak asing lagi bagi masyarakat Tulungagung, pesinden lokal yang sudah naik daun. Diajeng Sukesi. Wah iya, putra Pak Wagiman. Saking Ngentrong. Ya. Kuwi nek presiden sambene bakul marmer. Waduh. Haha. Menika kok nganti halus. Nah iya. Mbak Kesi. Iya mah, jaman petuk pisan ora ngono kuwi. Urung breset ngono kuwi jaman ning nggonku pisanan kae. Wis tau nyanggonmu. Nyanggonku numpak pit ontel kuwi. Kesi, heeh. Lho nuwun, Pak. Lho. Kok wedok kaya Antasena iki sapa iki? Lho, Pak. Kenapa, Dik? Jenengan sinten? Kula Kesi, Pak. King Tulungagung. Terus enten napa, Dik? Ngendikane Bapak anu ndamel griya. Kula diparingi semer kali sapa? Kali Pak Panggah ngendikane ngersake marmer menika kula betot contonipun, Pak. Deh. Aku kelingan ae wong aku pas ning emper kae kok. Iya. Menika, Pak, lah kok tak kira nek sak lembar to, muset cuwil iki coba to. Wong conto kok ya le ngirit men. Musak wingko ora enek. Menika bahanipun, Pak. Waduh. Oh, nggih. Menika pinter reginipun. Walah menika mirah, Pak, kali Bapak kok kula nggih seniman kok, Pak. Biyen iki semeter lagi selawe lah kok nawake 45. Wah, larange. Alhamdulillah. Ya contoh ki apa asbak apa-apa kok wong secuwil dienggo apa iki, Dik? Ah iya. Seneng ki ora kira-kira. Saiki kok wis kaya ngene kahanane Mbak Kesi. Jamethu pisan ki rambute ki abing ae. Mripate setepen, iya. Baris pinter maca kok waduh jan wis aku ora duwe, bapakne ora duwe sing duwe wong Jerman malah saiki, Mas. Iya. Mbak Kesi. Terus kae sing nyeglik kembang sak pasar dienggo kabeh kae bojone Dikin. Waduh. Haha.
Dek Wiwit Widayati. Menika asli saking Lampung, inggih putra dalang. Weh. Mbak Wiwit, iya, aja kowe ngina kae ya putra dalang uyuh seni kae. Wah iya, dalang sing lenggahana Lampung, Demen kae ngampirke pas ning Lampung. Pinarak lho Pak niki griya kula celak ngono. Kowe jek omahmu. Tesih. Kengramane ya nyusul pas aku ning Lampung Timur. Iya. Dek Wiwit. Wonten dawuh. Dawuhipun kala semanten inggih sekolah wonten bagian pesinden Dek Wiwit. Inzih. Wonten pundi? Wonten STSI. Oh, nggih alumni STSI to. Derek. Loh, piye ta ki, Dik? Kula niku derek rampung pun ditengi diken niku. Wah. Wis memolok tenan kok wis. Senengane kok ngrusak mahasiswi. Lah iya. Saka yo aja dipindahke ning Solo ya sida ditengi. Aduh jan ora umum. Piye Mas Dikin sampean ku ngurusi wong kuliah urung rampung wis di keilendut. Ada asap mesti ada apinya. Kowe kudu ngilingi jaman semono. Napa, Mas? Lah ya kowe kok ngantek gelem karo aku. Kuwi berarti batinmu kan temen-temen tresno karo aku. Ora iso wong biyen aku geleme karo jenengan genah dihapusi ngono kok. Nah, ayo saiki ayo coba udar-udaran ayo blak-blakan piye? Dihapusi piye? Aku tak kepengin sejarahe. Jarene wah aku ngelak banget pas nang kampus. Lah sampean ngenai jarene iki anu ana aku watakne aku wae. Terus kula mimik lah terus kok dadi terkindil-kindil nih. Wah, digutani kuwi jenenge. Wis genah kuwi wis. Ora sak baene. Nek sak baene ya ora mungkin to. Sik terus sik iki pengakuan saka istrimu dhewe lho Mas Diki. Ya nyetak ombeni jaman semono. Ning aku terus terang ora guna-guna kowe, Nduk. Lah terus? Ngopo aku? Wong wedok gur sak kowe sepiro? Ora masalah banyak perempuan yang lain. Ning nyatane kowe ya ngantek keset-keset ning omahku, ngantek kepiye Mas aku pokoke aku ora ndek wong lanang, aku pengen bojo. Lah ngantek kaya ngono. Saksine. Ya, saksi hidup. Saksi hidup Saudara Marwoto. Aku ora ngerti ya kuwi. Kuwi urusan intern pribadimu. Nah, iya. Aku ora wenang nyampuri. Lah jaman semono kan tau tak janggonamu to, Kang. Ning kudu sing iki kok kaya kowe. Loh, kowe Kayak rambutnya dawa kok ke. Mbak Wiwit. Nuwun sewu kang ngrokok menika nuwun sewu lho. Anu terus terang pun garwanipun pinten ta? Menika setunggal. Oh, Setunggal setunggal. A, setunggal B, setunggal C. Wah. Jane nek kok bojoku ngono ki sampean ya kenek dhewe Mas Gareng. Pripun? Lah iya banyu ki miline saka ngendi? Hop, wis rasah wis. Iki memolo kuwi. Kon turun kon dhuwur. Wara tayana kono do buka-bukaan. Ora ngono jenengan kok banyu miline saka ndi lah awak dhewe wingi kae nang nggon pom bensin. Heeh. Ana cah cilik nakal banget iki. Nguyuh malah diturke nang nggon tembok ngono kok. Diunggah-unggahne andekno banyu ya iso saka ngisor. Kuwi wong wedok ya dawen wong nguyuh kok ya ngemake. Oh alah yung. Mesti kowe iku ora nonton playune Ses. Mesti Apa? Nonton gundule bocah kowe mesti. Celelekan kowe iki. Ayo wis sekarang nasibmu kudu entuk Kanjeng Pangeran Bathara Kala ki ya ditampa. Karepe bengok-bengok. Heeh. Karepe bengok kowe bengok piye? Lah aku kena wis anu ngono kok sampean perkosa kae lho. Loh? Aku lho tenan iku. Pun perkosa. Lah nggih terus Wah, kula niku pancen kok jajalan tenan kok. Hansip tolong kula Hansip kula pun ngoten to. Alfitnatu minal qatl. Lho, kok bisa lho? Kowe ora ngomong hansip ngono. Lah terus? Kowe iki ora nganggo han. Terus? Sip. Lho, saksine iki lho. Kuwi nek kuwi kuwi aku saksi nek kuwi. Oh. Dek jaman karo aku kuwi ya muni sip ngono. Lho, sik. Sapa? Iki tak urus nek iki. Pak jaman kali Mas Marwoto pripun? Piye? Niki jaman kula ngancani Dikin niku bareng lunga nggih muni sip ngoten. Oh, ngancani Mas Dikin to. Mboten kula niku kok ajeng ngerah wiwit niku padha karo cecak nguntal bis. Entuk sekrupe suwek contronge.
Lah nggih. Kula mbok ora ken ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi karo kanca ini manas-manasi. Ora, apa ya aku kok ya arep tega. Ning kiriyen Mas Dikin, Nggih. kula kelingan prastya jenengan kalih Mbak Wiwit. Nggih. Ngendikane nek ning panggung dari dudu bojone. Pripun Mbak Wiwit? Injil leres menika teng griya. Mang blake mawon pripun? Ayo jenengan ket mau kok wis cemburu. Aku Cemburu. darani karo Mas Marwoto barang, darani kikuk ngono barang. Padahal jenengan dhewe kan nang omah wis tau perjanjian to, Mas. Nek nang panggung ngene Dek Wiwit, kowe udu bojoku. Kowe mung partner kerjaku. Nek nang omah akeh bojo, nek nang nggon panggung ngene kowe milik umum. Lah. Ki. Lho. Aja lali perjanjian dhewe kok. Nggih, dulur-dulur setuju? Ya penontonnya ya biadab iki. Ngadeka ora ngomong ngono kuwi. Loh, ayo tenane lak ngono to Mas jenengan Ya kuwi ya sing ya. iso mungkiri. Berarti pernyataanku lek aku muring mau salah, Iya, luput. no. Ning kene gur partner kerja, Iya. ning omah agi bojo, milik umum. Milik umum. Ingkang badhe ngersakaken monggo 200, monggo. Aku ditawak-tawakke lho Mas kaya barang apa wae. Wah, milik umum iki lho. Ini pelecehan kuwi jenenge, pelecehan. Ngono iki penontone biadat boldo kowe dhewe iki ya bojone laknat tak rasake. Kok piye? Ang sing wedok kok ditawak-tawakke 200. Anak entuk 50 kene tak nyangane Oh. Dik. Malah Mbak ya paribasane kene aku dandan ayu-ayu ngene ya dilem ora mung dicembur-cemburoni tok. Ulah. Kudune kowe iki ya bangga. Bangga ya Mas ya. Lho, wiwit ki maune mahasiswi njur kelakon gegandengan kanca marang sliramu kelakon meteng kuwi kan mergo saka tindak lan pakartimu.